Monggo nggih Ndara. Nggih pangestunipun. Saos panglipur kathah mandemen seni kabudayan Jawi. Sami rawuh ugi longgaring penggalih Ndara. Nembe anu Ndara kang wingking telake putih Ndara. Nek manukne nek telake putih lara. Mulane kowe kudu ati-ati. Nggih. Niki men kula nggih ngempet Ndara. Sing didol suarane, suarane ora patiya becik malah serak. Nggih. Sirkulasi buat pinten-pinten ning pasar enten mboten Ndara? Enten. Oh, nggih. Minjing kok tak tumbas kira-kira sedunak Ndara. Ora 1 Lah iki kadaku wae lho. Suarane kupangan jarang wae. Lah nggih. Kula niku nggih gumur. Biasane mboten tau ning gandeng kahanan nembe watuk jane Ndara, jane mboten nate serak konku. Dhewek iki yo bingung. Nggih. Arep ngomong suarane ora ono. Nggih. Ngeten iki sing didol suarane ra ono lagi pekewuh ta Ndara iki. Lembut kaya rekoso. Lah beda mboten tiyang mriki kok. Niki larangan Ndara. Larangan. Coklat Ndara. Ngoten. Nggih. Komplit. Indraswari enten, Indrajaya enten, Lho. Jare takon Indraswari. Indraswati diko Ndara. Ndara putri pripun Ndara? Ndara putri niki wau kekalihipun Ndara putri Indraswati kaliyan Indraswati nembe kemawon langen suka. Dumadaan wonten tamu. Nggih, mboten ngertos sinten tiyangipun. Piyambakipun nggih Bupati Ndara putri Indraswati kaliyan Indraswati Ndara. Sampun pirsa dipun bradat Ndara. Nggih. Pangapunten Ndara. Oh, nggih Ndara. Santos Ndara. Oh
tresno karo aku? Apa kowe tak gandrung kowe? Gandrung. Iya. Senadyan to kuwi glek gandrung kelawan aku. Aku ngono. Lawan bengi. Gandrung. Tresno.
sing kaya manggon. Sapa sing dadi aran? Disrawungake wae aku Indraswati. Indraswati. Putri Pepati saka Tulungagung. Oh, putri Warangka saka Tulungagung. Indraswati. Ana kedadian kaya mangkene kok bojomu meneng wae. Ora sabela karo kowe. Kula niki tasih lamban. Wis lega. Seprawan. Tasih kendho. Yen ngono padha karo aku wis Joko. Panjenengan Iya, Jur Indraswati. Aja mbok senggo aku wong lanang sing lelemer. Sing gampang nibake katresnan karo bocah wadon. Senajan to lagi sepisan iki aku ketemu keng papan kene. Aku ora bisa nyelek rasane atiku. Aku tresno karo kowe, Indraswati. panjenengan Krisna. Menapa boten badhe? Ora Jalaran panjenengan bisa pindah pinantian kalian. madhep lan mantep tresnaku mung lumungtur kanggo kowe. Lahir batin. Lahir batin. Mai panjenengan lahir batin Krisna kalian kula. Mbok tampa katresnan yen kaya mangkono ayo tak boyong ning Kabupaten Sukodo. Sekar pisang-pisang sesajining karya. Lah panjenengan ngerti? Aku ngerti jalaran rikala semana aku mung kabar yen putrane Patih jenenge Indraswati. Mula kanthi kok tak beadat saka taman kepatihan. Iki aku ngrasa seneng karo kowe. Kowe bakal tak mulyakake ning Kabupaten Pacitan. Mengko dhisik. Kok panjenengan tembunge aku arep dimulyakake. Arep kanggo apa ning Pacitan? Ya pinangka dadi garwaku. Isana. Apa? Panjenengan karo aku kuwi lagi sepisan iki ketemu. Ya, Lah kok banjur nimpake tresna. Mongko wong jejodohan kuwi kudu tresna lan tresna. Anjen. Panjenengan tresna aku ora duwe rasa tresna. monggo sithik lan sithik bakal Pangapura luwih dhisik. Gelem ya. Aku ora tresna karo panjenengan Kanjeng Adipati. Gegaran wong akram. Kok kaya ngono to panjenengan kuwi tembunge? Wong
mergo aku ora mentolo. Mergo sliramu arep mrakoso dening pawongan. Tenane panjenengan arep tak prausa jalaran. Dia tak tembung sarana alus ora gelem kladeni apa sing tak karepake. Mula kan iki ora samelu-melu babakan iki. Indraswati tak boyongi oleh Kadipaten Pacitan pinangka dados garwaku. Jebul Indraswati. Sapa sing kang Bupati Pacitan, Bupati Pacitan? Indraswati. Kuwi cetha yen ora tresna kelawan kuwi. Awit kapeksa tresnani malah kapara kowe prakoso. Dadi aku paring pitulung merga nganti kowe wis oncat sangka ing bupatimu malah kapara kan bradat kawon Indraswati. Mula aku iki sing dadi palang. yen kowe dadi pepalang tak singkirke papan kene iki. Ayo jandon karo aku. Yes. Matur nuwun sanget dumateng panjenengan. Anggenipun parisabiyantu dumateng Indraswati. Lajeng sesule menapa ingkang kula aturaken dumateng panjenengan? Indraswati. Inci, Sadurunge tuwana aku Handono saka Kabupaten Sukodoyo. Kanjeng Pangeran Handun. Inci matur nuwun Kanjeng Adipati. Aku welas marang sliramu sakwise sliramu arep diprakoso dening pawongan awit melas banget anggonku weruh sliramu Inci, paring pitulungku marang sliramu kuwi sak kandhane batin yen to sliramu bali ana ing Kadipaten Tulungagung Inci, iki ado uga aku bali ana ing Sukodono ya ado nyawang sliramu kaijenan apa duweni pacangan sliramu nyuwun pangapunten. Menawi bab kapungaten kula dereng mikiraken. Mbok menawi kemawon dereng wonten jodhonipun. Pangapunten, kula tasih lamban tasih lega. Inci, Pas aku golegan. Aku sih jomo tasih jowo. yen to aku nyawang sliramu. Sliramu ayu endah Suswarno. Sampun kesangaten anggenipun ngalembono dumateng. Inci kados ngaten menika namung pasuryan kula Kanjeng Pangeran. Rumangsa trenyuh sakjroning atiku. Rumangsa kesesem awit aku nyawang sliramu. Mbok menawa nggone aku antari sliramu metukake ana ing papan kene jodho ndadekake atiku trenyuh marang sliramu. Jodoh-jodoh dos pundi kula niki dereng ngertos menapa ingkang dipun kajengaken. Sliramu durung mangerteni. Dereng Cetha rumangsa sakjroning atiku tuwuh katresnan. tresna kados Rama kalian Ibu Kuwi bener. Kanjeng Pangeran. Pangapuntenipun Ji, kula menika kuwatos jalaran kula ugi nembe sepindhah menika pinanggih dumateng panjenengan. Kok panjenengan ngendikanipun tresna menapa tumus lair batin? Aku bloko suta kelawan sliramu. Rumangsa tuwuh katresnanku. Tak blakake kandha karo sliramu. Apa sliramu gelem nampa katresnan? Menawi tos saestu panjenengan tresna kula namung angimbangi Kanjeng Pangeran. Yen to sliramu ngimbangi katresnanku, iki dina slira bakal tak boyong ana ing Sukodono. Lho, sapa kae? Patri Wastro Prabu Nesaka Kurawa Prabu Nesaka Kurawa Sawise ngalate bocah wadon iki kok sakaliku banjur ora. Iki pernah apa menika
lho praketku apa karo sliramu? Calon bojoku. Lho, calon garwamu. Jalan bojo. Jangan kemen sampean niku kalau niku kok kenal Iki ngono sedulurku. sedulur. Lho, kenal ngaten kula niku ya sedulure Indraswari. Panjenengan ya sedulure Handono. Handono. Handoko. Endraswati kuwi ya calon garwaku. Oh, calon bojomu. Iya. Kula niki dadi bingung. Kang, iki sing tuwa sing ndi? Iki Kang Mbok. Oh, iki kaponakan mbokmu. Handono. Sawise ana kedadean iki aku nglenggono. Aku nglenggono yen to aku dadi sedulurno mergo kowe ndarbeni katresnan kang mboke katresnan yen Draswati. Kowe sing tuwa aku dadi sing nomor apa-apa. Yen ngono kowe wis lega lan legawa, Heeh. yen to sliramu dadi kadang sing kaenom. Kaya mang Yen ngono kowe nimbali marang pun kakang Kang Mas ya. Kang Mas. Handono. Sing nom karo sing nom sing kula. Ya, aku njaluk surprise kang gedhe. Kula mboten gadah Dasar nalika semono aku bentrok bentrok kalah sliramu. Ndadekake pasuwean sekang gedhe. Kados Kaporo iki dina cetha yen to sliramu kuwi dadi kadang sing kaenom. sak menika panjenengan karan kula